Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumil qiyamah amma ba'da. Seluruh musyrifah yang Ma'had Al-Jami'ah UIN Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, juga seluruh mahasantri Madin Ma'had Al-Jami'ah pada program Madin Lanjutan yang saya banggakan, juga seluruh pemirsa yang mengikuti kajian kitab Minahus Saniyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita kembali bisa melanjutkan kajian kita, yaitu kitab Minahus Saniyah, tentunya dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan suatu apapun. Kita awali terlebih dahulu dengan hidayatul Fatihah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala man wasalafun sholih wa nakhussu la hadrati muallif hadzal kitab Syaikhul Wahab Asy-Sya'rani wa jami'i talamidina. Sya'ulillahi ta'ala lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu 'alaika wa 'ala alika ya sayyidi ya Rasulullah 'allimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun utawi iki iku ana pepeling suci. Yajibu wajib alaman ing atase wong akal kang mangan sapa man syai'an ing suwiji-wiji. Summa wajada mengkono nemu sapa man ba'dahu ing dalam sawise akal nemu alamatan ing tetenger suwiji min alamatil haram kang saking pira-pira tetenger haram. Apa ayakhudha yen to ngalap sapa man fil qai ing dalem mutah in amkanahu lamun ngungangaken utawa mungkinaken apa alqai ing man wa ilalan lamun ora amkanahu akhadha mongko tumandang sapa man fit taubati ing dalem taubat wal istighfar lan nyuwun ngapura istighfar. Jadi ada peringatan tanbih dari Syaikhul Wahab Asy-Sya'rani bagi para salikin, orang-orang yang menghendaki perjalanan ruhani menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib bagi mereka, seandainya mereka makan sesuatu kemudian menemukan tanda-tanda bahwa makanan yang dimakannya itu adalah makanan yang haram, maka wajib bagi orang tersebut untuk memuntahkan makanan yang telah masuk ke dalam perutnya. Nah, ini bedanya ulama ahli tasawuf dengan ulama-ulama ahlul fikih. Kalau tasawuf biasanya pokoknya kita nggak tahu halal haramnya, ya berarti halal berarti ya, berarti halal. Pergi ke toko, ke warung, nggak ngerti halal haramnya, berarti di situ ya halal, karena memang saking sulitnya ini. Jadi kalau ulama tasawuf, kalau seandainya ada tanda-tanda bahwa di situ ada sesuatu yang haram, maka wajib untuk dimuntahkan, dikeluarkan dengan cara dihutah nih. Itu lamun kongang. Kalau mungkin, seandainya nggak mungkin, bagaimana? Wa illa akhadha fit taubati wal istighfar, segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbanyak istighfar. Lah tandanya bagaimana? Wa minal alamati lan iku setengah saking biro-biro tetenger haram. Wa minal alamati lan iku setengah saking biro-biro tetenger haram ayakuna utayen to ono. Ayakuna utayen to ono iku li syar'i keduwene syarak. Ala dzalika ta'ami ngatasi mengkono-mengkono panganan. Apa i'tiradun melawani? Apa i'tiradun melawani min haitsu wadha'a saking sekirane nyeleh sapa man, min haitsu wadha'a saking sekirane nyeleh sapa man aliyada ing tangan. Termasuk diantara tanda bahwa makanan itu adalah makanan yang haram adalah ketika
saat meletakkan tangan mengambil makanan itu adalah dengan menggunakan hal yang bertentangan dengan syariat. Jadi kudune yang kayak tangan tengen, orang tangan kiwa misalkan. Nah ini bagian menurut para ulama ahli tasawuf ya. Kalau orang fikih beda lagi, sekali lagi tinjauannya adalah tasawuf. Tandanya bagaimana? Wa min halan iku setengah saking alamat wujudul mati utai wujude peteng. Wujudul mati utai wujude peteng fil qalbi yang dalam ati. Wa thiqalilan abot fit tabi'ati yang dalam watek. Hatta ka'annaman sehingga koyok-koyok temen setuhune wong. Hatta ka'annaman sehingga koyok-koyok temen setuhune wong akalahu kang mangan sapa man ing al haram. Akalahu kang mangan sapa man ing al haram iku akala mangan sapa man rasa son ing cor-coran timah. Rasa son ing cor-coran timah. Kemudian tanda lagi bahwa makanan yang dimakan itu adalah makanan yang haram adalah tanda bahwa muncul rasa gelap di dalam hati. Jadi hati ini kerosok peteng, karena hati ini peteng dijak ngibadah rasane abot, dijaknya majelis taklim abot, dijak misalkan ngaji itu berat. Itu tanda bahwa makanan yang masuk ke dalam perutnya itu adalah makanan yang haram. Kemudian menjadi keras, wataknya itu semakin keras, gampang marah, gampang ini tanda sebagian diantara itu. Wa min halan iku setengah saking wa minha lan iku setengah saking alamat. Wa min halan iku setengah saking alamat ayaku mau tayento ngadeg sapa wong. Ayaku mau tayento ngadeg sapa wong minan naumi saking turu. Fayamku mongko meneng sapa man. Fayamku mongko meneng sapa man saatan ing sak jam. Hatta yastaiki sehingga tangi sapa man. Hatta yastaiki sehingga tangi sapa man. Kama yakon kaya oli tumibo apa ma kama kaya barang ngono ya. Kama kaya barang yakon kang tumibo apa ma. Liman keduwene wong yakulu kang mangan sapa man riba ing riba. Tandanya lagi ketika bangun tidur itu rasanya abot. Tidak segera bangun, berhenti dulu. Ya di baranu tangi ning orang ndang segera cancut tali wondo pergi ke kamar mandi untuk mengambil air wudhu, kemudian sholat subuh misalnya, enggak seperti itu, mandek dadak leren dhisik. Nah itu tanda bahwa makanan yang masuk ke dalam perutnya itu menurut para ulama ahli tasawuf itu adalah makanan yang haram. Ayo koreksi dirilah kita ya, koreksi diri. Wa min halan iku setengah saking alamat. Wa min halan iku setengah saking alamat antal abau tayento dolanan apa nafsu nafsu fayataqayahu mongko amrih mutah sapa man ing ta'am kohron kelawan nyereng alaihi ing atase man min ghairi mu'alajatin saking tanpa nandangi. Sebagian diantara tandanya itu adalah ketika nafsu itu bermain-main di dalam hatinya. Jadi nafsu ini main-main nenggone hati sehingga ketika itu ya gampang nuruti kepinginan atau kerenteke nafsu nih ya. Fa'lam mongko ngawrono sapa sira. Fa'lam mongko ngawrono sapa sira zalika ing mengkono-mengkono alamat. Zalika ing mengkono-mengkono alamat ya akhi sedulur lanang ingsun, ketahuilah itu. Wala taghfulan ojo lali sapa sira. Wala taghfulan ojo lali sapa sira antaftisi hadhihi luqmati saking niti-niti iki-iki puluhan. Fa inna mongko temen setune hadhihi luqmah ikwal atabu ngrusak. Ikwal atabu ngrusak. Wala takulan ojo mangan sapa sira ta'amaman ing panganane wong la yatawarra kang ora wirai sapa man. La yatawarra kang ora wirai sapa man fikas bihi ing dalam penggaweane man. Fikas bihi ing dalam penggaweane man. Walau annahu senajan temen setuhune man
Walau annahu senajan temen setune man iku ghadaba muring sapa man. Iku ghadaba muring sapa man mingka saking sira. Mingka saking sira. Wala taltafit lan ojo noleh sapa sira. Wala taltafit lan ojo noleh sapa sira ilaihi maliman. Ilaihi maring man wala liqauli lan ora maring pengucape man. Wala liqauli lan ora maring pengucape man kasarta khatirona ing rupane kol kasarta khatirona kasarta mecah-mecah sapa sira khatirona ing ati kita khatirona ing ati kita. Jadi termasuk diantaranya ya yang harus kita lakukan adalah meneliti setiap satu suap makanan yang masuk ke dalam perut kita. Jangan sampai itu terdiri dari sesuatu yang haram, karena makanan yang masuk ke dalam tubuh jika itu adalah makanan yang haram itu merusak akidah, merusak akhlak kita, karena itu akan berubah menjadi daging, berubah menjadi darah yang berpengaruh terhadap sikap dan tindakan kita. Itu para ulama-ulama tasawuf itu saking telitinya itu sampai sedemikian itu. Bahkan ketika kita misalkan bertamu atau mungkin kita silaturahim ke rumah orang-orang yang barangkali ya dalam kehidupan masyarakat, tentu kita nggak bisa lepas dari itu. Ke rumah orang-orang yang tidak tawadhu, tidak wirai, tidak menjaga pekerjaannya, sok gampang ya nggak sab sana sini dan seterusnya, maka dianjurkan supaya kita tidak makan di situ. Meskipun orangnya itu marah, bahkan misalkan wah awakmu ndadekne gelo aku krana gak gelem mangan panganan saka omahku misalkan. Nggak masalah, gak apa-apa. Nggak usah dipedulikan saja. Karena itu termasuk bagian sikap menurut orang ulama ahli tasawuf, sikap bagi kita menjaga diri kita supaya tidak terjerumus ke dalam hal-hal yang lebih berbahaya lagi. Wahadal amru taiki iki perkara iku lagi dek sapa man wong ya tanabbahu kang elingaken sapa man ya tanabbahu kang eling sapa man ya tanabbahu kang eling sapa man lahu maring hadzal amr min masyayikhi hadzal asri saking biro-biro gurune ikilah zaman utawa ikilah mongso. Jadi perilaku seperti ini sangat sedikit sekali, longko orang-orang yang mau bersikap demikian itu. Ya umumnya orang itu ketika ke rumah pejabat atau mungkin ke orang-orang justru makan makanan yang banyak itu. Padahal ya nun sewu barangkali mungkin di situ justru lebih berbahaya di situ. Kecampuran dari barang-barang yang haram. Ini para ulama-ulama ahlu tasawuf ya, kalau sekelas kita itu ya jarang sing melakukan hal itu. Tapi ya mudah-mudahan suatu saat atau mulai dengan hari ini ketika kita sudah tahu ilmunya ya lebih bisa untuk menjaganya. Itu ya. Bal ba'dhum balik utawi setengah masyayikh, bal ba'dhum balik utawi setengah masyayikh iku ya kulo mangan sapa masyayikh min ta'amil masakin saking panganane pira-pira wong miskin. Wa idza lamu lan ari kalane nacat-nacat sapa nas ing masyayikh, wa idza lamu lan ari kalane nacat-nacat sapa nas ing masyayikh kala mongko dawuh sapa masyayikh khiftu wedi sapa ingsun an ukasira ing yen to mecah-mecah sapa ingsun khatirahu ing atine ba'dul masakin, khatirahu ing atine ba'dul masakin. Bahkan ada sebagian para masyayikh itu sing tego gitu ya bahasanya, mungkin makan dari makanan orang-orang miskin dengan alasan itu ya dengan alasan takut seandainya orang miskin itu tersinggung. Nah ini menurut para ulama ahli tasawuf itu kurang, itu tidak benar. Wama italan oratin baliaken, wama italan oratin baliaken sopal hakku Gusti Allah kang hak taala halimulur sapa Allah taala halimulur sapa Allah bisyai'in kelawan suwi-wiji afdalu
afdalu kang luwih utama, afdalu kang luwih utama min jabiril khawatiri saking jabel pira-pira krentek. Wa hadza utai iki wa hadza utai iki syai'un afdal iku minal khawatiri, iku minal jahli setengah saking kebodohan, iku minal jahli setengah saking kebodohan bikawaiti syariat kelawan pira-pira kaidah syariat wala farqalan ora ana beda iku maujud hinaidin ing dalam wektune mengkono-mengkono, hinaidin ing dalam wektune mengkono-mengkono apa itu ya, hinaidin ing dalam waktune wala farqalan ora ana beda, hinaidin ing dalam waktune mengkono-mengkono. Al-amr ya, hadzal amr bainahu ing dalam antarane masyayikh wa baina man lan ing dalam antarane wong azama kang nejo sapa man alaihi ing atase azama kang nejo alaihi ing atase man, azama kang nejo alaihi ing atase man sapa saksun awa-awaan biaya syroba gambare nginum sapa ma sapa masyayikh ma'abu sartani man al khamra ing khamr. Jadi orang yang seperti itu sama halnya dengan orang yang diajak untuk minum khamr, terus akhirnya kok ikut dengan alasan ya iku mau engko sanoke tersinggung atau piye iku, seperti itu. Perumpamaannya menurut ulama ahli tasawuf demikian. Jadi apapun yang terjadi ketika memang tahu itu adalah sesuatu yang haram, maka ya harus ditinggalkan dengan konsekuensi apapun, meskipun dibenci, meskipun dianggap bagaimana dan seterusnya, tetap harus ditinggalkan. Tidak ada tawar menawar. Itu bagi ulama ahlu tasawuf. Falau qala mengkolamun ngucap sopaman, falau qala mengkolamun ngucap sopaman innama syaribtu engkol innama syaribtu, innama syaribtu aing pasti ngombe sapa ingsun, nginum sapa ingsun jabiron korona beli li khotirihi maring krenteke masakin haddadnahu mongko ngehat sapa kita ing man walam nakbalan ora nampa sapa kita minu saking man udron ing alasan wa hakam nalan ngukumi sapa kita bifiski kelan fasik iman fa'lam monggo ngawrono sapa sira zalika ing mengkono-mengkono la farqa ya akhihi sedulur lanang ingsun. Jadi menurut ulama ahli tasawuf, maka meskipun dengan alasan tersebut tidak bisa dibenarkan, sebab meskipun minum dengan alasan untuk ya anu konco lah kenambre orang larani hati ini dan seterusnya, maka begitu mereka minum ya tetap ada hadnya, jadi tetap dihad ya, dan tidak diterima alasan apapun dan dianggap sebagai orang fasik. Wahdar lan ngawur wahdar lan wedya sapa sira, wahdar lan wedya sapa sira ayatun halim malih minal haya isaking isin, minal haya isaking isin atau bi kang bangsa watek apa haya fa inna mongko temen sene al haya itabi'i, fa inna mongko temen setune al haya atabi'i iku makdudun dan bilang-bilang apa al haya atabi'i dan bilang min jumlatil kibri setengah saking jumlahe gumede indal qaumi dalam sandingi kaum maksudnya ya kaum ulama ahlu tasawuf. Jadi ya, perhatikan juga berkaitan dengan rasa malu yang sifatnya itu adalah watek ya, tabiat yang sudah dimiliki, maka itu bisa masuk dalam bagian dari gumede. Itu menurut para ulama ahlu tasawuf. Wangil kan.
Jadi orang bersikap itu ternyata sulit dalam kehidupan, bukan hal yang mudah. Waqat asyaralan teman-teman awe isyarah. Waqat asyaralan teman-teman awe isyarah sapa sayyidi Gusti kita Umar binul Farid rupane Syekh Umar Ibnul Farid kang dadi anak lanange Farid rahimahullahu taala. Ilaihi maring mengkono ilaihi maring al haya at-tabi'i. Biqaulihi kelawan dawe Syekh Umar Ibnul Farid. Tamasak rupane kal tamasak gondelono sapa sira biadiyaril hawa kelawan pira-pira buntute hawa wa khala lan nyopoto sapa sira wa khala lan nyopoto sapa sira al haya ing sifat isin wa khallilan ngeculno sapa sira wa khallilan ngeculno sapa sira sabilan nasikina ing dalane pira-pira wong kang ngibadah wa injallu senajan agung sopo an-nasikin. Jadi ini dawe Syekh Sayyidi Umar Ibnul Farid ya. Jadi tamasak biadiyal hawa, kita minta untuk tetap berpegang terhadap buntut hawa nafsu ya, dan mencopot seluruh rasa malu ya, rasa malu, dan juga melepaskan jalan orang-orang yang ahli ibadah. Wa wa utawi al haya at-tabi'i, wa wa utawi al haya at-tabi'i aitul haya utegese isin at-tabi'i kang bangsa teka al haya. Iku yastahiya yen to isin sapa syakhsu awa-awaan. Ayat kula ing to eling sapa sakhes Allah ing Gusti Allah taala halimul lur sapa Allah biraf isauti kelawan bantere suwara bihadratin nasi yang dalam ngarepe menungso. Wa aktsarum manutai luweh akeh-akeh wong. Wa aktsarum manutai luweh akeh wong ya turku kang ninggal sapa man zalika yang mengkono-mengkono zikir bihadratin nasi yang dalam ngarepe menungso isku ashabul anfusi biro-biro wong kang nuruti hawa nafsu. Jadi haya atau bi'i itu termasuk diantaranya adalah seorang yang merasa malu ketika zikir di hadapan banyak orang dengan zikir yang keras. Jadi zikir dengan ngarepe wong dengan zikir yang keras, atau tengah-tengah kaum dengan zikir yang keras. Banterne suara, zikir jahar isin. Nah, ya, orang yang malu ketika berada di tengah-tengah orang banyak untuk berzikir secara keras itu maka sesungguhnya adalah orang-orang yang menuruti hawa nafsunya. Angel meneh itu ya, angel meneh. Kal kudrati kaya dene pira-pira pengulu wal mubasyirin lan pira-pira wong kang aweh bebungah. Kal kudrati kaya pira-pira pengulu wal mubasyirin lan wong kang aweh bebungah wasyuyukh lan biro-biro syekh wa nahwi lan sekadane al-quddad wal mubasyirin wasyuyukh. Fa idza kalafa munggo ing dalem nalikane merti-merti sapa hadum salah sijine al-quddad ila akhir ayat qur'an yen to zikir sapa ahad Allah ing Gusti Allah taala halimul luhur sapa Allah bi hadratin tasing dalam ngarepe menungso hasala moko hasil ing dawe ing dalam sandinge ahad opo khojalun isin karena kaya teman setune ahad teman setune ahad iku irtakaba nglakoni sapa ahad maksiatan ing maksiat famithlu haulain mongko utawi sepadane famithlu haulain mongko iku sepadane mengkono-mengkono al-quddad wal mubasyirin lahir wajib alaihim ing atase haula apa zikru zikir birafqi sauti kelawan banteraken swara hatta yakhruju sehingga metu sapa haula anil kibri saking sifat gumedhe Jadi banyakkan manusia itu ya memang malu ketika untuk berzikir secara keras gitu ya. Maka ketika itu muncul rasa malu untuk berzikir secara keras, justru di situ harus dipaksa untuk berzikir secara keras supaya rasa malu itu hilang dari dalam dirinya. Wah, aku isin ngene lah. Iki kudu dipaksa, malahan kudu dipaksa sampai
izin itu hilang. Harus dipaksa zikir dengan zikir yang keras supaya rasa malu itu hilang dari dirinya, sifat takabur itu hilang dari dalam dirinya. Wa kana lan ono sapa sayyidi Gusti kita Muhammadun rupane Muhammad rahimahullahu taala. Iku yang muru perintah sapa sayyidi Muhammad. Iku yang muru perintah sapa sayyidi Muhammad ashabahu ing pira-pira sahabat sayyidi Muhammad. Birof isoti kelawan banteraken swara. Bizikri kelawan zikir fil aswaqi ing dalam biro-biro pasar. Wasyawari ilan biro-biro dalan umum, dalan jalan raya, jalan sing gede. Wal mawadhi ilan biro-biro panggonan al kharbati kang rusak apa al mawadhi. Al mahjurati kang den tinggal apa al mawadhi al kharabah. Wa yaqulan dawu sapa sayyidi Muhammad rahimahullah uzkurullaha ingkang uzkurullaha uzkuru padha ilinga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah taala halimu luhur sapa Allah fi hadhil amakini ing dalem ikilah pira-pira panggonan hatta tasyhada sehingga nekseni apa al amakin lakum maring sira kabeh yaumul kiamat ing dalem besok dina kiamat wa tukhriku lan buka sapa sira wa tukhriku lan buka sapa sira namu satub in nafsi ing aling-aling kang ya iku wateke nafsu namu satub in nafsi ing aling-aling kang ya iku wateke nafsu fa innaku mongko temen setune sira kabeh iku fi hijabin tetep ing dalam aling-aling malam tukhrikuhu ing dalam selagine ora buka sapa sira kabeh ing hijab fa'lam mongko ngorono sapa sira zalika ing mengkono-mengkono innakum fi hijabin malam tukhriku ya akhihi sedulur lanang ingsun. Jadi Syekh Sayyidi Muhammad rahimahullahu taala itu justru memerintahkan supaya berzikir, ya, memerintahkan kepada sahabat-sahabatnya untuk mengeraskan suara ketika berzikir, baik itu ketika mereka itu berada di pasar, di jalan-jalan raya, kemudian di tempat-tempat yang rusak. Dan beliau mengatakan, ingatlah atau berzikirlah kepada Allah Subhanahu wa taala di tempat-tempat ini sampai tempat-tempat itu semuanya nanti akan bersaksi besok di yaumul kiamah untuk kamu semuanya. Sehingga kalau demikian maka itu bisa membuka pada hijab hati, hijab aling-alingi nafsu, yakni berupa rasa malu itu. Nah, mudah-mudahan kita semuanya mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa menyelamatkan diri kita, keluarga kita dari berbagai macam nafsu yang seringkali menggerogoti jiwa kita. Semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala salah dan khilaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah wa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asy-syafa wa tarbiyah wa min khawfi hadha zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.